ono lansia tanggal 26 ono orkes kunci atur panjenenganipun tokoh masyarakat Bopo Jugil sesepuh bini sepuh bapak bopo-bopo kiai mengalam donya dolor Peter Daud piro ibaratke hampir ngombe wong hampir yang tahu tak gebis tipal mulayok sing rokok nocak karo bangsa gotong royong kan ngatik mas nyambut nek nang jombang locak kampunge singon mek lemah geneng akeh dine nah sambang kirim ingon nek gak sambang locak kirim mo ingon mek wis gak seneng apa mas dene Mas Jo Dabu Pak Bagong kelambine anyar leres tenan suwale ireng nggih sayang setitik pripun durung diumbah nggih kalih deleng dilerek heeh budale bareng Mas Yudha sing kesusur mulih bareng leres nggih sayang setitik nggih Rabi Siri pripun durung diningkah ngono lho maksud e oh alah alah parian kok parian dik reng-reng kok mburine ah tekon di ya budale bareng mulih bareng ngerti-ngerti kok wis meteng ngoten lho oh ngono terus napa mulih Pak Petro eh napa mulih ana tebu dirambati tekek nah, tegesipun lek wis mlebu jajal diongkeh lah ya cek kesusu lah lah napa nek kok pitutur luhur tegesipun tegesen apa diongkeh ora iso mlebu lho napa niku niku napa gembok antaraning kunci mari nonton wayang nggih ya toh nggih kok gawa kunci lah kae omahe digembok kuncine dilebokne dhisik terus celus kek mengo mengo kluthik ana jambu jambu dirobong semut napa niku tegesipun isone mlebu nek dimut lho napa niku saru niku saru jenengan niku wong dondo mas oh iya dik bolae dimet bolae gedhe bolongane cilik nggih kabeh bolongan antaran sing dilebokne karo sing lebokne iki lek gak imbang kudu dimut dhisik ben iso mlebu mlebu Pak Petro mlebu peteng-peteng teles-teles mlebune kenceng metune lemes iki lho iya ra penak lho dik ra penak apa to lha iki mlebune kenceng metune lemes sih ora ya tebu lho dik wong giling tebu ora metune kan kenceng terus bareng metu terus lemes. Wis rada kaku sithik to Mas aku. Lah lek mlebune kenceng metune bengkong. Napa niku? Napa? Wong nyogok upil. Lah, oh iya ngene. Nyogok irung. Oh iya. Lek mlebu gak ditekuk ora lek popo. Lek gak percaya nyo tak golek. Eh, nggih nggih nggih. Lah nek mudune alon munggahe cepet. Apa Dik? Apa Dik? Eh, ngerti ora mudune alon munggahe cepet. Apa kuwi? Wong sisi. Oh, mudune alon wong kumbelen diserot nah. Oh, munggah alon mudune alon munggah cepet. Lah budale cepet mulih alon. Apa, Dik? Wong kudu ngising.
Ah, wis jan sira umum wis. Lah timbangane kono rumah upil terus kene sisi kok ngene lho saiki iki wis mangsa klasik ya iki kan. Klasik niki adicara goro-goro. Patetipun mawon pun patet songo. Patete wis patet songo. Dadi cara pari nulodo uriping pari iki ndingklu. Leres. Nek pari iki mang ndingkluk sumuyut karo Gusti Allah. Nggih. Urip iki sing kebak sujud aja nganti dadi pari-pari sing nyeprok nyengar. Oh, jek lek nyeprok. Lek nyengar iki pari gabuk. Lah mulo. Terus sing apik iki nulada kaya dene jaring iki ninggal tapak tilas sing arung. Dadi prilaku tumindak mumpung sik pinaringan wektu, ayo to. Topo til. To. Ta. Ana tetembungan yen macan ninggal ulang gajah ninggal gading yen menungso ninggal utang. Nomo sing arum amal sing becik. Wong ki nek gelem dana driyah ya to, akeh ngamale nek mati akeh sing nyuwargake. Amin. Kae umpamane ya kuwi mau jarak ana ing makam. Nggih, iki umpamane lho. Nggih. Krana tumindake apik, prilakune seneng dono driyah, gelem apal lek ana bangunan masjid ngancung dhisik, kula blaune, kula wedine. Lah oke sing nyuwargane sak ora-orane umpamane Mas Kancil. Iki suwargane Mas Kancil. Mas Kancil sak barokahe Fatihah. Lah, ya diwacake Fatihah nggih kasuwarga. Mulane nek tetembungan wong sing gelem sedekah kuwi ora lokak malah kebak, ora wutah tambah wutuh, ora roboh saya bakoh niku wong sedekah. Ora melarat malah kuat bener tuna santak ning bati sanak. Nah, tuna botak bandi kletak kuwi lho. Kok mesti ngetahi. Lamun cil duwe rambut. Nggih, ngramo barang sing lembut. Contone glepung. Duwe citok, ngajio barang sing citok. Duwe mata ngemata barang sing tumata. Nah, aja dadi mata-mata sing era. Leres. Maksude mata sing era niku ngasi rondo-rondo. Ngasi rondo kok sampean. Yo. Yo entai maraya. Golek perkara sing kuwi, duwe pilingan sing ngiling. Nggih, gaweng bapak kiai, bapak ustad, ya ta? Nggih. Wong ki nek gondelan ngiling sikep kang utama tumraping urip. Leres. Tenan. Saiki alam padang kaya ngene akeh wong kesandung. Leres. Mergo ora gondelan iman cagakan ngiling. Ya ora? Ora peduli sing kaya ngapa, sing penting berani. Nggih. Pokoke resiko tanggung mburi. Mburi. Nah, niku prinsip kula niku. Lah pada akhire durung nampa kitab ya kuwi mang panggilan ning karmane kuwi mang wis numplek ana donya. Wah, duh ora kurang contone wis akeh. Sinten? Mulane sing ati ya. Ati-ati. Pak Petruk. Nanti kena harus sing global. Nggih, Pak Petruk. Ah iya. Bojo cukup siji. Dah lah ya loro nyapa siji. Ya siji ae to. Lek gentenan tetek telung dina ning kene telung. Maksude siji iki siji A, siji B. Oh iya. Wong kene bojo loro percaya karo dawuhe Bapak Yai. Napa? Besok nang akhirat mikul watu. Bene golekne truk ora ya iso. Disewakne ya, Dik ya. Iya. Mosok ning akhirat jane wong nyewa truk. Ngomonganmu iso. Angel kandanan repel. Duwe yo batuk ngembato barang sing gumatuk. Lah. Aja barang sing urung karuan. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Pak Petruk, matur nuwun. Duwe jitok. Siji tok. Iya. Siji sing gumatok. Iya. Mulane ya kaya niki ilmu ya, kawruh kasunyatan. Nggih, lho. Bismillahirrahmanirrahim. Piro? Bismillahirrahmanirrahim. Songo, Bos. Nah, mapane ning endi? Ana babahan bawa songo. Kalah roh aku iki. Roh. Apa ae? Wae. Ning awak to, Bos? Ya, apa ae, Entar? Mripat loro. Yo. Loro. Terus kuping loro. Papat. Terus apa kuwi jenenge irung loro? Enem. Lambe siji. Pitu. Cek kurang loro lho. Modar kon. Engko tak SMS, engko tak SMS ne ya. Sing loro. Sing loro iki lho ndi? Enak pokoke awas kaya wadem metu enak wis. Ing tataran tuwa iki Cil ya. Nggih. Wong iki nek bisa nemokke sing diarani merah delima. Lah kuwi kesen bakal ayem tentrem uripe bakal dibukake lawan swarga. Iki guru iki, Dik. Niku
Saiki ilmu tua, dek ilmu tua ini yang jedeng tiba ping papat. Wis setruk goblok, wis setruk goblok ora mecah iki. Iki wis omong-omongan tuwa-tuwa iki rasah omong-omongan bisa. Ora oleh banyol kira-kira. Nek bisa nemokke merah delima ing bekasan bakal ayem tentrem nganti tumekane kasujan jati bakal dibukake lawang swarga. Niku sing pundi Pak anu merah delimane Pak Petruk? Ora ruh tenan to Cil kuwi. Saestu mboten semana. Hak, hak aja digoleki ning gunung. Golek ana ning ayat utawa ning surat. Oh ngaten nggih. Mapane surat ikhlas. Unine itu ngene ya Cil ya. Nggih nggih nggih. Kul hu Allahu akad. Dal pira? Nggih nggih. Kul hu Allahu akad. Dal pira? 7. Siji. Siji lho. Allahu samad. Dal pira? Siji. Lam jalid wal lam yulad. Walan jagullahu kufuan ahad salimo iki mapane nek kono kuwi lecil pokoke sembarang kuwi sing paling nemen iku cara wong notok-notoke la haula wala quwata illa billah apa kuwi wong iki kekuatane ora enak awake dhewe ndek kekuatan coba Gusti Allah Gusti Allah lah nutut aku lak agama-agama ngene semek kuwi tok liyane bos liyane bos saiki ya paring panglipur sik lah aja sik omongne tok-tok enggak aku mah aku nyanyi. Awe iki wong tatua wis ana. Goro-goro. Tegese rogoh-rogoh rasa. Liyane barang kasepuan ditokke didarke supaya wong padha ngerti ne lho, Dik. Surat Anas ya, Pak Petruk? Surat Anas. Surat kadene ya. Pak Petruk iso nembang, Dik. Nembang. Lho, kok nembang kok iso? Nembang. Penak iki lho, Dik. Terus wong urip ning alam donya kedah pripun, Pak Petruk? Sak jerone ana tulis. Kudu waspada. Nggih, nggih, nggih. Olehmu bab-bab yen kleru bakal rusak agamamu. Nggih, nggih. Lah, kalimah kalih iki lunggene ndi? Apa, Pak? Kalimah kalih. Kuwi lho, Dik. Apa talang? Talang. Nopo? Talang. Nopo? Kalimah kalih ning apa? Mboten retos lho. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Oh sahadat. Nggih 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 nggih. Lima kali ngono. Nggih nggih. Dadi werdine loro. Loro. Lah banyolane mang wis dige dulur kono kae. Aku jane ora ngomongke kuwi malah ngomongke talang. Oh ngoten to. Lah iya no. Omah gandeng kalimah omah loro iki gandenge talang, miline ning talang. Oh miline ning talang. Terus kersane rezeki sowo kecok ngoten pripun, Bos? Lah iki. Kok teh. Sopo ngomong togel? Iki kawruh, Cil. Iya kok mesti panjak iki, panjak iki. Kowe tak uruki, Cil ya. Nggih. Lho rezeki ben lancar. Nggih. Nggih, nggih. Nek mung martak iki ya oleh ya semeng kaya ngono. Lurune namung sur debok kaya-kaya iki wis lek weruh kaya ngono iki kan ya nyatane aku dhewe iki ya wis iso duwe jeding. Nggih, disyukuri ya ta. Nggih, nggih, nggih. Terus duwe cempe. Disyukuri. Ya. Kabeh iki ora okehe. Nggih, barokahe. Barokahe. Percaya samo barang apa iki nek yakin insyaallah iki pancen wujud ya. Nggih. Dadi wong iki nek gelem gedhekke rasa syukur arep dikoyo tetepe bakal cukup. Wah, aku lah syukur jan tenan, Bos. Anu nang sapa Petruk? Heeh. Lah yuda di kapanane jungkel tak syukur ora aku ya ngono. Kudu iso bedakne antarane syukur karo syukur. Oh beda ta, Dik? Beda, syukur karo syukur iki kudu iso. Mulane wong iki kudu eling marang kiblat papat to, Dik. Wong kan wis di ana kiblat papat ki ana timur, selatan, utara lan barat. Timur ki tegese ati-ati nggunakake umur. Oh iya iya. Urip ning alam donya ki mung sedelo ibarat kaya wong mampir ngombe. Lah, bener kuwi. Arak terus nek aku. Duh, duh. Angel kadenane tegese iki mung sedelo ngono. Oh iya iya iya. Nek bar timur kaya Mas Yuda kena kanggo bodo. Bar timur terus. Biyen iki ngene. Lah kuwi lho Pak. Ha saiki wis ngene. Alhamdulillah salat nggih niku. Ora. Napa? Biyen bir sak botol saiki sak alon. Jerene dipake banyol. Iki ki tuwek-tuwekan oleh banyol. Banyol. Timur mari timur selatan. Selatan. Selatan tegese sela-selane uripmu gunakno kanggo selawatan.
wong sing gelem maca selawat mesti bakal entuk pitulungan atau syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwi sing penting. Nggih. Nek wis selatan utara ngelingono urip hanya sementara. Nek wis utara terus barat. Barat gedhongono kuncenono menungso ning diparane, nek wis bar kundur ning akhirat. Kuwi lho, Dik. Terus aku petak kok anu Pak Petruk. Lha pun ape rabi loro sing tuwek ben sabar no piye ya? Lah iya mesti sing mbok kae mau tutukno ature Mas Yudo. Akhirat ki mau maksude akhire melarat. Nah ngono. Lah kuwi. Akhirat ki akhire melarat. Larat. Lek dadi diareni untung bali ning akhirat akhire melarat. Tara bukti kok sing yo opo wis talah akhire ora. Sugih mblegedhu ra mungkin digowo ya Pak. Ora mungkin digowo. Ning kono ya rene bakul paling ya. Renek jil. Lha bakula ta sumpen nang kono ben laris. Bakul es. Kancane kono neraka, tapuk lan. Yo gak, nek kuburan aja ning tengah. Ning nyapa? Lha ning pinggir. Ning nyapa? Nek kobongan ben iso mlayu dhisik. Oh iya. Donga iki ya kari ndelok sing mati jil. Nggih. Dadi cara Jawa niki nek wong donga iki kan umume jembaro kubure padha ngodalane. Nggih. Nek sing mati dosane akeh wali njil. Lha pripun? Petengo kubure cupet to dalani. Lho lan seneni wong. Ya terus malah piye mlakune ora sih. Malaikat mungkar nakir. Nggih. Gowo godo. Kuwedi godone. Papane cupet, kuburane peteng, arep godo nandok. Oh ya angel, Dik. Sempit tok gone ya. Ya iki pemikiran wong piye to, Dik? Iso kaya ngene iki, Dik. Masuk akal apa ora? Masuk akal nggih. Bener lho, masuk akal ngawure masuk akal. Ora ngono. Lah nek kuburane sempit kan arep godo angel. Ora ya golekne kuli to kuwi kok digedekne sik. Ya bener lho iki bener kocelok iki. Tenan iki. Robana atina fitunya hasanah bagi nang adaban. Nggih. Iki mari didongake iki mau terus dikono. Nggih ngono. Nggih. Dadi ben ora nganti gedhog-godhog. Kalau ayo Cil. Kalau ayo Cil. Sesek kok sek penak iki kok. Nah. Ayo Cil. Hiburane sik Cil. Somben nggih. Kula tak tenggriane jenengan nggih. Iya. Ayo kalau Cil, engko sak tembang borong tembang terus ndang diberangkatke iki sale. Nggih, nggih. Ruwatan, ruwatan. Eh nyanyi dik sak lagu engko terus ndang bibu besinten. Lah musike ta sik dereng minggah. Anu nun saya sak dereng musik minggah. Bene anu nopo ya? Gamelan rapopo, Cil. Oh nggih. Nggih. Kancil iki ya tepale. Pepeling diatur. Pepeling nggih mboten nemono. Aku salut karo Mas Ido. Apik. Pepeling dik supaya wong ben eling. Ben padha eling. Ben padha eling. Besindene ben kur pepeling. Monggo Pak dilajengaken dados pepeling. Neno nano. Angga. Nelo. Ya. Tak. Oh. Perintah kau, meli kosong.
mligine kudu sabar lan tawakal yen kepingin munggah swarga. Swarga ki mulya, neraka ki rekoso. Dadi nek awake dhewe iki urip iki iso ngrasake mulyaning urip diarani awake dhewe iki nang swarga. Lah iki mau saka mbae Cil. Nggih, tetepe kowe kok nyanyi nguber welas. Mbah Jogil. Oh, aja ngumbar welase. Aja ngumbar welase. Sa, isa kowe. Aja ngumbar welase, ngumbar welase. Pokoke manut aku ae. Aku wis manut ngono. Eh, saya we. Anu. Ayo, ae deh ngatek deh. Iya, iya. Iki. Nggih, nggih, nggih. Yo, matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Pak Marta iki ngono. Ngrokok ora kowe? Ora ngrokokno sing ngrokok. Ngrokok kula. Engko sesuk nang omah didol. Kula duwe. Anu niki. Iki sampean. Maya. Tunggal mawon mangke kali. Maya nyari karo sapa ngono lho loro, Dik. Ya loro-loro gak apa-apa. Maya karo Mbak. Iki lho sapa, Mbak? Gila gila. Jauh. Gila, Mbak. Mripatmu sing bening. Mbak Bundel, Bundel. Heeh. Ya. Bundel ra iso lah, Bundel, Bundel. Nguber welas. Lanang gak apa-apa. Oke. Wedok, Dik. Wedok ya gak apa-apa. Monggo. Wedok Mas, wedok eh. Wis dari ingkang kesik wewungan. Gunung ya truk lah ya. Bijak tuh putih pak? Eh, bijak. Ya tetapi eneng Bali jail, mayang nek kono, nek mayang isu. Tengku. Belum apa nutut bijak tuh. Bisa.